Bijil saking sasana busana kang gambaraken patih Pujanganom. Nggih sira sinuwun sinebut patih Pujanganom. Koton dampiak barisaning patih Pujanganom patih ingkang bijil saking Kadipaten Ponorogo. Ingkang wonten ing pandharingan sedaya candraning patih Pujanganom nggih sinebut patih Pujanganom. Ingkang rikala semanten kang tumut anggiring kinangatenipun Prabu Kelana Sewandara pikantuk Dyah Ayu Dewi saka langit. Candraning patih Pujanganom nggih sinebut patih Pujanganom. Sejatinipun patih ingkang bagus bawa laksana sekti mandra guna bebasan ora tegas. Bapak palune pandi ora tegas sisaning greta. Ingkang bebasan Cinandra Kadya Raden Mas Bagus Permadi. Wohe. Iya. Bah. Wohe. Uha. Oh. Oh. Hei. Weh, dalah. Weh. Alayan dalah yo ngono. Iya. Weh. Wos. Haha. Kocap carita rikala jaman semana Prabu Kelana Sewandara kang wontenaken araraan bijil saking Kadipaten Ponorogo tumuju wonten ing kutha raja Kediri saperbaning Prabu Kelana Sewandara kang lamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi saka langit. Dyah Ayu Dewi saka langit nate gadah patemboyo nate gadah sayembara. Yen sira sapa bisa gawe ramening jagat bakal kadhapaken saged dhawuhaken dening Dyah Ayu Dewi saka langit. Prabu Kelana Sewandara kang angiring dening para prajurit sawu negara kang sampinitih turangga kang esti. Ingkang saged rengginas sekti mandra guna. Ingkang pepasan ora tegas bapak palune pandi ora tegas sisaning greta. Ingkang nitih sami nitih turangga kang esti kang gawe bisa ramening jagat raya. Iya.
Prabu Kelana Sewandara kang akiring-kiring prajurit sewu negara. Ugi sewu menteri, sewu bupati. Ugi kang wingking dening Prabu sewu negara prajuritipun. Ugi angkara dening Prabu Kelana Sewandara. Ugi Pati Bujangga Anom. Weh, lah. Wayahmu nggih cah bagus. Tutono kadegayanmu, tutono kasektenmu nggih. Ewa dening Pati Bujangga Anom sabari kabening. Barisaning Pati Bujangga Anom. Ayo beri tepuk tangannya. Ayo disemangati wisan ayo. Wah, malah sampai kalau kalangan Doro. Keplok-keplok kayak kayangan Doro deh. Awas kandung kok. Baik. Pani pun dak tuh. Dalah. Woi. Iya. Woi. Saponi dhisik. Awas. Iya.
Ayo kalangane dora donekne, keplok maneh, keplok maneh. Ayo, rame, rame. Satya budaya. Iya, hop lah dalah. Kakean sangu lewer ya gak dalah. Jane ngopo to? Sing diombeni sapa to kuwi jane iki? Kowe iki ngopo to Den kok melu-melu duk grupe kok ngopo kok ngombeni ora ngono kuwi caramu. Kuwi ngono ki dilen dah. Beh. Lha kok malah ngono to? Tatak. Jal banjur banyu. Wah, sing apik ya, sing apik. Jajal. Piye? Aku mbekan kepedhot ya. Ora ketok. Saya kakek sangu. Gede-gede. Lah ya Pak wis ganungane loro gek. Mantap. Sik to. Gak sik to. Aku suwi ra sowane kene lho. Bopone galak-galak. Panganane membran. Ora ngerti kene pedhot ambekane. Ki awak dhewe ya suwi gak rene lho ya Andi to. Rene ya pas ya Raden pisan iki lho. Kudune awak dhewe maaf-maafan mbek wong kene. Delok. Ya ngono perbiake. Oh, bangka ya kowe ya. Ya tikak kelemu barang kok siapna aku. Den, gak Den. Iki bosku jawelno wih, sawi ra ketok. Sesuk nang tanggapan njaluk surat dispen Mas. Preye. Mutahnya apa? Piye tejane? Lah ya suwi ra tanggapan. Ngene sosisku renek. Lah ya. Iki mangke sak wulan dhewe ra tanggapan. Jare sapa? Mosok kowe tanggapan? Tanggapan aku. Jalanan ndi? Tanggapan aku mulai poso 3 dina sampai sak terus iki tanggapan. Ngono meneng tanggapane ndi? Ning gone masjid. Lah apa wi tanggapane? Darus. Tanggapan darus borongan entukmu mek gedang goreng karo tempe. Ora kono borongan kok. Borongan mesti. Borongan. Lah iki kan ade suwi gak suwane kene. Uluk salam dhisik. Kok gak suwi piye ora sing nanggap kok. Lah iya ya atus ya akeh perdana iki mang mari riyo mari. Jarane sing delok kaya ngene sampean oke sing nanggapi piye. Ora maksudnya kan riyo ora sing nanggap to. Iya. Iya. Ki desane pundi niki Pak? Jombang. Jombang. Wah anyar. Nek mau di Sherlock piye to jane iki? Aku ora Sherlock mau piye? Sherlock-e titihe ning kriyan. Kowe lha wis kerep musobo rono dadi Sherlock-mu pawakan rono. Gua setelane ning kono iki. Aku to. Muni orang ngono. Aku nggo ganongan to. Mas, gadekne ganongan gak apa-apa lho. Sik sing ngene dramben, sing ngene dramben. Ndi? Bu, monggo Bu. Nggih, paringi dalan Mas. Heeh. Teng mriki lho Bu, ngajeng mriki lho, lenggah mriki lho. Aja ning mburi ae. Bu, hae. Dadi wi kok malam. Paling yo semaput iki piye tejane. Gak iki desane pundi? Ngriki Bangle. Bangle. Kecamatan Ngadiluwe. Ngadiluwe. Nggih, kula tak uluk salam riyen nggih. Nggih, monggo. Nek menawi lek cek dereng tepang kalih kula. Heeh, tepang nggih. Sodep kalih kula mrene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kehiting aku. Wis delok lho ora bayar kok yo karek bengok. Ketoke kurang kompak. Kurang kompak orang bareng yo an. Deng ora parkir ora bayar. Gak aku gratis. Oh iya Deng. Ngomong ya nyapo ora gelem melu jaran pisan ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah yo ngono lho. Jane yo ayu-ayu yo ganteng-ganteng yo. Masya tuwek. Nggih, kula makili ketuane sing wong Brengosen ki lho. Brengosen kok model pagar kabupaten ki lho. Kuwi ngono kuwi ketuane iki lho kok mongko ning ngono dibayari kapok. Sing ndi? Oh, kleru kleru wi. Kleru. Motomu jane mak ora masalah kowe. Sing Brengosen. Kleru. Kowe ujung ngono to yo. Yo, Teo, ujung ngono to yo.
Wonge kuwi. Sik to. Ora ketok. Bedekmu ndi pimpinanmu sing ndi? Pimpinane sing ndi? Rambutnya semiran iki. Kleru kuwi. Sing ndi? Iki lho tope. Oh alah. Lah kan digoreng lho. Lah kuwi pimpinane. Bagus sampeane. Njok sangune. Kecek bedilmu kok malah. Oh, mbok menawa nyangoni. Pak ngapunten lho nggih. Mikir THR sak keluarga sih angel lek. Mosok njol sangu. Aku nurut kakane sampeane wis. Piye dil kecekmu bolong malah. Iki lho wong ora nggo bedil. Jajal delokne kata alah bedile kalah karo bedilku. Bedilku lho tembak air trut-trut. Ah malah Pak ya. Enggak iso yo ngawut kowe gaul. Ndak wis sepelamu saya ngawut. Kronis. Kalekmu. Tapi Mak Soning apa? Heeh. Pak Pri aku dianu lho. Gak iki ade uluk salam sik. Kula makili rencang-rencang kru sedanten mawon sak panjak ketari tukang kendang iki aku geding karo iki. Kang gedang sik tak gas lho. Bangsat wis aku wis tak kare beding aku wis. Lene aku bolot, kowe tok gas aku gak. Awak mulai gede iki bener. Ora tau dijak orang ngono arepe rabineh kuwi tiba dikeki udah. Oke, rabineh arepe. Arepe rabineh. Bojone agas nek mburi arep rabineh agas. Ya arep tambahne kuwi bener lek gedhe timbang dikeki undangan becek pengko malah. Iki aku luk salam, ya toh. Makili rencang-rencang kula ngaturi minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir batin sedaya mawon. Aja nggih tok ya sangune. Aku minus golek sewan anak-anak renek kriya iki kae. Wah, jan aku dhewe gawe ora gandengi. Gue golek riyo no. Wae. Iya, wae anak kecil bekerja. Isuk dusi, jak mubeng. Lah golek awang pangani turokne jam 2 dusine jam 3 budal mangkat. Magrib leren kuku soto tok nek pinggire mbong, turu-turu susone anake Pak karo mak nyut turu jam 7 le wae kerjane. Kerja minimal sak wulan. Wah, rasa 2 minggu wis, seminggu 2 minggu lah. 45 juta. Sumpah aku ngelak. Lho, anakmu tak sewa. Lah dina-dina iki ngasil 45 juta model ngono kuwi. Anake pertama dopeni sakmene, mengkret malih sakmene. Gila anake sapa iki? Anake sapa sing mlaku? Lah iki, oh tak jak riayan iki we. Oh, ora. Wah, iki lek ketok malah ra ngolehne ngentekne iki. Ora apa-apa. Kowe anu duwe gandeng. Lah kuwi gandengen. Masa loro ya ora apa-apa. Pokoke sadurunge Riyaya 7 wulan adhe cidek PDKT. Pas kaya Riyaya lahir, bah hasil sak mene-mene 7. Ya nah iki. Nggih pokoke kula ngaturi sugeng Riyadin minal aidin wal faidin kagem sedaya mawon. Kula makili Pak iki lho. Pak Sendur. Pak Pri. Hai brengosu. Ya ngucapne sampean sok wakili ngucapne no. Aja. Aku adik sing mburi engko wae. 5000 kecut terus. Tapi gak ngucapne minal aidin sik. Oh nggih, sama-sama. Yo, kaya atraksi yo. Ayo tutuk nelem atraksi kok bingung karo ngonan. Ayo dibantu nyuwun tulung bapane. Jemenang sedanten kemawon. Nyuwun tulung bapane sedanten kemawon dibantu Mas. Langsung sing duwe Pak Pri atraksi. Tenanan. Liyane melu goceki.
Satya Budaya. Ayo beri tepuk tangannya. Ayo. Piye sitane nek piye? Loro. Nyuwun tulung kagem sedaya Bapak kula suwun pikanthi sangat jemana kesekedap kemawon melu-melu gojeki Mas. Nyuwun tulung kagem sedaya Bapak kula suwun kanthi sangat ketetemen rumiyin. Direwangi gojeki Bapak Sir nyuwun tulung Bapak Sir. Awas. Ayo beri tepuk tangannya. Nyung Satya Budaya. Kerabat watone selamat gaya watone kecangga. Kok malah kok tiba ning kono ki piye to, Lek? Mbah, wi barang permono wi. Payo wi barang permono lho, Mbah. Ya ampun. Kowe lek gak demen ngomong aja pas kok selongkok Lah, kuwi. mesti ngono kuwi lho. Piye to, Mbah? Tapi ra apa-apa kuwi mang ditutupi bathok. Delok sik. Piye? Ora apa-apa kuwi mang ditutupi bathok. Dah, lah kok yang sitok ini? Ora masalah apa-apa, Kak. Aku riyo arep gawe malah wis do gawe. Aku ora entuk kaset, no. Bapak-bapak, ibu-ibu, nambakne selakangan. Bosok. Lho iki lho, Mbah yo teko iki lho, Mbak No. Iki ganong ya tane. Iki mosok genek iki liyane iki. Lho. Mbah sangu, Mbah. Piye to jane iki? Cah kok iso. Akes pokoke wong liwat tak jalui aku. Ngendi ngono jane ini. Nen, wes. Ya wis rek kesono ae. Kowe wis kene golek angal-angal kok gawe senen ya ini. Sangu. Nganu niki damel ngobatne selakangan. Mbek menawi. Boten wonten tambah. Nggih sampun kula tak atraksi. Lanjut neh. Atraksine aja dikindok. Sede saiki wektune mepet biar